mengke lek niku kula teng Solo kula tak dolan teng griyane jenengan. Estu nggih. Mangki yen dolan nggen kula dipasne pas bukesi teng kantor mawon tadi. Silvi, dalem Bu. Nyuwun sewu Pak Yoyo. Pripun? Ki gandeng Dik Silvi bar ki arep medun to. Ning aku kudu buka lan jujur bahwa kehadiran Silvi Kumalasari malam hari ini nyaketok para ngarsa bebarengan para kanggo campur sari ngundi rasa kocok sagung para tamu lepat nyut pangan peloke jenenge ingsun salendrone diajeng Umi. Nggih. Nggih. Anjas marari Lambi abang kalau setan biru regane ora larang 75 entar telu anyelawe. Murah Pak. Tenan. Aku 75 kok kelem dibayar yoga telu lho. Murah men niku napa online, Pak? Niku mong Mas miraku suara suling memendang suarane bal-balan kaose biru ugal-ugalan aja ditiru kuwi ra prayoga napa logate karo Ponorogo mriko beda to? benten. benten. Kali wetanan benten. Nggih. Aning kutha Lara disampirke omahe cerah ora ngapirke kek sebabe apa
Sik, saiki tak jagongan dulu ya. Nggih, ngaso mik. Ayo nggih. Pripun ditabuhi Madangkara bingung mboten? Merdek lho Pak, saestu. Mergo sekarane dereng apal to. Nggih. Lah carane men apal, Pripun? sing rada kerep melu aku ya. Niku Nggih. carane nggih. Kapan-kapan mengke lek niku kula teng Solo kula tak dolan teng griyane jenengan. Estu nggih. Mangke yen dolan nggen kula dipasne pas bukesi teng kantor mawon tadi. Berarti kula ngubungi sinten niki? Biasane kan kula WA-ane kalih Bukesi to. Ngubungi Larso mawon. Nggih. Nun sewu jenengan mangke ngantos sak telase limbukan to. Napa mung ngarep tok ngenten? Ngajeng tok. Bar niki terus kondur. Oh, berarti sak lagungkas bar niku jenengan saged kondur. Nggih. Bapak. Nggih, siap. Sembah nuwun. Niku Brahma Kesawan niku anak kula. Nggih, pun teng pondok niku Mbak Silvi. Nggih. Niki teng pondok. Nggih. Niki pas teng griya ngoten. Mboten dipun antar kalian Pak Jainul selaku guru pondok Nggih. untuk melihat bapaknya Ndalang supaya tidak terputus untuk mencintai budaya wayang. Ngaten niku. Nggih. Luar biasa. Nggih. Muga-muga apa sing dadi cita-citamu kasembatan ya Le ya. Amin. Dadi anak sing soleh, Amin. berbakti kepada kedua orang tua. Ah. Amin. Muga-muga ora entuk ibu anyar ya Le ya. Ngoten niku doane jenengan iki. Lho, raya ape to, Mbak? Ape to dong aku? Muga-muga ora entuk bojo apa jenenge ibu anyar lah ya ape to. Tapi jenengan ket mau sing dibahas kok gah niku, berarti enten pandangan mesti niki. Lah pancen sak umur kula niku pandangan hidup. Mung dipandang tok wis hidup, ngoten nggih. Ngoten niku. Nggih. Nggih, niki berarti setunggal lagu malih nggih, Pak? Nggih, tunggal melih, nggih. Jenengan enten requestan malih? Mboten nggih. Mbok menawi enten niki pamundutan saking Wiyaga Madangkara. Wah, nggih. Apa Mas Danang niku sing seneng anu, nggih. Mbah Wir niku ayo nggih. Apa sing cara saiki ngoten nggih saged kok kanca-kanca. Napa? Kusuma Wijaya nggih. Kusuma Wijaya. Oh nggih. Kusuma Wijaya nggih. Coba kaya apa? Lakon iki ayo. Madangkara iso ngiringi Mbak Silvi Kumalasari. Ayo nggih. Mboten kula sing bangga niki, Pak. Saged nderekne jenengan bangga kula. Wah nggih. Hah? Nggih. Nggih. Ya, diaturake coba kaya apa? Kusuma Wijaya. Kusuma adalah bunga yang indah, Wijaya adalah kemenangan. Semoga hadirnya Mbak Silvi Kumalasari di Ponorogo menjadi keindahan dan kemenangan untuk warga masyarakat Ponorogo. Golek kata-kata ngeten iki angel lho Mbak Silvi. Ya, monggo Kusuma Wijaya dados yuk.
Luar biasa Madanggara. Padahal mboten enten elektune lho Pak nggih. Napa? Tapi kok iso Jane mbiyen enek ning Klodol. ngoten niku jenengan Pak. Nggih tuku beras Mbak Silvi jenengan niku nggih. Iki kali nggih mbuktekke nadyan temung gamelan nyel nyatane nggih garap napa-napa nggih saged. Alhamdulillah. Dek Silvi, Dalem Bu. nyuwun sewu Pak Yoyo. Pripun? Iki gandeng Dek Silvi bar iki arep medun to. Ning aku kudu buka lan jujur bahwa kehadiran Silvi Kumalasari malam hari ini. Kumalisara. Ayo. Silvi Kumalasari hadir pada malam ini adalah atas permintaan Bu Kesi ketika di alun-alun Ponorogo. Elekra, aku matur karo Pak Bupati. Nggih. Pak Bupati, jenengan temokne Pak Cahya kali Silvi mesti jos geger gember. Ah iya nggih. Nggih napa mboten Bapak Ibu? Nggih. Wah, iya toh? Bareng ketemu kula seneng, Mbak Silvi seneng ning sampean atine ketoke kok beteng. Ora, tenang bae. Aku Tenang, jujur Pak karo sampean. Yen aku iso nyenengke atimu, padha karo aku ki entuk swarga ngono lho Pak. Amin ya rabbal alamin. Saiki sebagai tanda bukti gandeng Dek Silvi saiki arep medun, awake kudu foto bertiga, kiwa tengen. Ayo. Kameramen siap? Aduh, kita foto, yo. Ayo. Saestu niki Bu. Ayo, sana kita. Wong loro tok aku rasa. Ora ben marem lho kenang-kenangan. Ayo dipoto Nadia ya kameramen. Diiringi, Cak. Diiringi. Iringannya apa iki iringannya apike? Kok malah tepuk sakinah pripun to Pak? Seiringannya secocok apa iki? Kedok ngorek yo. Kedok ngorek siap? Yo. Foto Dik. Nyun sewu lho. Kawula nuwun sagung para lenggah kakung saha putri. Menika adicara pawiwahan ingkang benten kalian padatipun. Pak Yoyo hadap sini dong. Nah, aku jane ora tau lho madhep penonton maling. Demi aku. Oh nggih, nggih. Aku mosok ngadeg. Duduk. Nggih, duduk, nggih. Lenggah mawon Pak. Duh, ya Allah. Gusti nyuwun ngapura. Nggih, pun. Iki permintaanku ya Pak. Iki ora permintaane Dek Silvi. Iki sebagai tanda bukti yen aku ki tresno banget karo sampean Pakmu. Aku ndak melu-melu pokoknya. Marai keronto-ronto. Pak kok kapelan ya Pak ya bajunya? Napa? Kok serasi warna bajunya? Aja omong ngono tak ambung pisan ora. Lah ngene iki aku jadi jarak ngono. Instruksi kok kene jan patut Pak Yoyo bojone loro sumpah. Mboten aneh-aneh mboten nggih. Pun. Piye? Ya Allah. Gayane pripun? Hah? Ya dirangkul to. Happy. Kekali dirangkul to. Amin nggih. Lah. Piye Pak Yoyo Aduh, anak Epi Mbak mawon. Ya pun. Pun nggih matur nuwun nggih. Niki namung pas seduluran Bapak Ibu, mboten mungkin nggih. Namung pas seduluran. Nggih, sembah nuwun Mbak Silvi Kumalasari dan semua penggemarnya matur sembah nuwun nyuwun ngapunten nggih, Mbak. Sami-sami. Kula salaman riyen mawon. Nggih, monggo nggih ndherekaken. Lah. Hah, Sembah nuwun nggih, Pak. Kaya dilukman. Wis. Mugi-mugi saged panggih malih kalih jenengan. Janji ya. Janji nggih. Wis ditodong. Ayo, nggih. Insyaallah Pak, sehat-sehat selalu. Nggih. Kalian Bu Kesi langgeng-langgeng Amin. sampai maut memisahkan. Amin. Ning mboten kesusu kula nggih. Nggih. Dongamu medeni lho. Kan maut barang. Yo pokoknya sampai sok ngoten lho Pak. Nggih.